gending kebugiru kangge pangiringing risang temanten saribit badhe kaleksanan tumapak ing adicara Daud. Nuwun sagunging para lenggah para rawuh. Kanthi jemelenggunging ungling gongsa ingkang dipunaturaken pangadi Wirapita-swara Buwanaringgo. Pun paripurnaning risang temanten saribit anggenipun samya abebalangan ambalang gantal ambalang suruh matemurose. Sinten to ingkang tinanggenah andhaupaken risang temanten saribit nenggih panjenenganipun Mbak Halimah ingkang sampun kepareng hanya keti wujudipun Bokor Kencana ingkang isinipun tirta wening tirta sekar ingkang sampun kepareng angrapal japa mantra-mantra umbul donga. Mugi rantaman adicara dhawuhipun risang temanten saribit wiwit purwamadya ngantos paripurnaning sak mangke tansah manggihana rahayu wilujeng tinebihna sengkala tinebihna rubita pinayungan kabegjan kamulyan saking ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Kenya ayu lusiane ingkang sampun kepareng anjengku katingal sumembah astanipun. Duh Kang Mas, ngaturaken sugeng rawuh Kang Mas, lan ngaturaken bekti kula konjuk Kang Mas, lan bekti kula katur Kang Mas. Binagus Agung Nur Biansah ingkang sampun kepareng sigra hanggedruk wujudipun Kanaan Antiga. Kanaan Antiga padha pecah saknalika. Pratandha risang temanten saribit pecah saking panggulawenteng Rama. Risang temanten saribit pecah saking panggulawenteng ibu saged manjing jroning pribadi. Saksampunipun paripurna kenya ayu lusiani anggenipun ambasuh samparanipun Keng Raka Garwa pepudayanipun pun Bagus Agung Nurbiansah. Menggah titi laksana adicara ingkang salajengipun mugi Keng Rama dalageng ibu saged amboyong putra putrinipun kanthi lon-lonan malaksana minggah wonten ing Sitinggil Binaturata dagem pangringga Wirapita-swara wonten Mas Mis saged hanggantos salah setunggaling gongsa arupi kodhok ngorek kangge pangiringing risang temanten saribit padhe kaboyong minggah wonten ing kursi Gading Dampar Kencana. Nuwun sagunging para lenggah para rawuh. Sindur pinayang kare tata tataning laksana ten wersa nurut jumbuh ngendikaning para winasih sarjana sujana ing awiyajinempono ing maruta nenggih Ki Hajar Dewata. Ing ngarsa Suntulada ing madya mangun karsa tuturi Handayani. Ing ngarsa Suntulada panjenenganipun Kanjeng Rama sak sampunipun hanampi wujudipun selendang kangge amboyong nak temanten saribit. Ngendikaning panjenenganipun Keng Rama, "Gir anakku cah bagus kelawan cah ayu. Tutna lakune wong tuamu yo nggih."
ing madya mangun karsa madya ateges tengah nenggih panjenenganipun risang temanten saribit ingkang kadherekaken panjenenganipun Ibu Sri Haryani pinangka Tutpuri Handayani. Sak sampunipun risang temanten saribit kalenggahaken wonten ing kursi gading dampar kencana. Ugi sak sampunipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu anglenggih wonten ing papan palenggan ingkang sampun samekna menika menggah titi laksana adicara ingkang salajengipun. Mugi kepareng panjenenganipun pangadibusana katingal wonten Mbak Halimah sumrambah Mbak Ana sagada hamar titisaken risang temanten saribit sagada mandhap saking palenggahanipun ngarak swan sungkem dumateng panjenenganipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Mandhap saking palenggahanipun, mandhap saking palenggahanipun risang temanten saribit tansah katingal pangati-ati ngarak swan sungkem dumateng Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Duh Kanjeng Rama, ngaturaken bekti kula punjuk Kanjeng Rama lan bekti kula katur Kanjeng Ibu. Kanthi mongkok bombong manahipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu sak sampunipun hanampi sungkemipun nak temanten saribit. Ger anakku cah bagus kelawan cah ayu. Rumangsa kadodok rasaning atiku ger aku eling jaman cilikanmu sliramu tansah tak leliting. Saiki tumekaning dewasamu ngerti sejatining urip lan ngerti bekti marang wong tuamu. Anakku cah bagus kelawan cah ayu. Nanging sing dadi welingi tumrape anakku klorone cah bagus kelawan cah ayu. Andisi ana anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Andisi ana anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang hakarya jagat. Bekti marang wong tuamu banjur ngarak sowan bekti marang kadang pisan kunggir. Welingi wong tuamu tumrape anakku klorone cah bagus kelawan cah ayu. Aja sira bedak-bedake endi wong tuwa lan endi mara tuwa nggih. Wong tuamu ya tetep wong tuamu, mara tuamu kuwi ya tetep wong tuamu, anakku cah bagus kelawan cah ayu. Maksude kepiye lan tegese kepiye nggir? Tegese bektenono bareng-bareng, rengkuhen bareng-bareng. Mergane rindoning Gusti Allah ya rindoning saka wong tuamu, anakku cah bagus kelawan cah ayu. Lamun to sliramu andisi anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Bekti marang wong tuamu banjur bekti marang kadang pisan kunggir. Risang kemanten saribit badhe ngarak sowan bekti dumateng panjenenganipun Kanjeng Rama Hambali dalah panjenenganipun Kanjeng Ibu. Tumetes sing waspada bebasan tumetes sing mutiara.
yen to kacandra panjenenganipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu kayata bebasan kajugurukan wukir sari kabelebekan segaraning madu kanthi mongkok bombong manahipun saksampunipun mangertosi putra putrinipun sampun katingal dewasa. Setelah paripurna, kedua mempelai bersimpuh di hadapan orang tua tercintanya, di hadapan Bapak Rian beserta Ibu, di hadapan Bapak Parino beserta Ibu, di hadapan Bapak Hambali serta Ibu. Nanti kedua mempelai akan melanjutkan dalam rangkaian acara berikutnya berupa acara-acara kucur. Kanthi leres gending Sri Nalendra keparengos sagedipun aturaken pangadi Wirapitoswara. Dumateng sagunging para lenggah para rawuh. Sak sampunipun paripurna risang kemanten saribet ngleksanani tumampaing adicara sungkeman utawi sungkem pangabekten. Menika menggati tilaksana adicara ingkang selajengipun. Risang kemanten saribet badhe ngleksanani tumampaing adicara kacar kucur. Kanthi jemelenggunging ungling gongso ketawang Sri Nalendra ingkang dipunaturaken pangadi Wirapitoswara Buana Rimbu audio kangge pangiring risang kemanten saribet nembing leksanane tumapak ing adicara kacar kucur. Kacar kucur kacang kawak dele kawak wong liya dadi sanak yen wis dadi sanak mugi nyanak. Kacar kucur wong liya dadi sedulur yen wis dadi dulur mugi dulur. Pun paripurnaning risang kemanten saribet ngleksanani tumapak ing adicara kacar kucur. Menggah titilaksana adicara ingkang salajengipun arupi dahar klimah dahar walimah. Risang kemanten saribet mugi kepareng samiya adedulangan. Kang raka sageta andulang keng garwa. Semanten ugi kosok wangsulipun keng garwa sageta kepareng andulang keng raka. Upacaraning kados mekaten ingkang saged dipun wastani Kembul Bujana Andrawina. Sak sampunipun paripurna risang kemanten saribet ngleksanani adicara kacar kucur dahar klimah dahar walimah. Kembul Bujana Andrawina menika kasusul tumapaking adicara unjukan tertawening ugi ingkang sampun katingal kapiyarsa.
nun sagunging para lenggah para rawuh. Sak sampunipun rantaman adicara hawit jengkar saking panti pamondokan panti Palereman. Adicara daup ugi kaboyong piniji minggah wonten ing Sitinggil Binaturata. Sungkem pangabekten tuwin adicara kacar kucur dahar klimah dahar walimah. Unjukan tirtawening tuwin bedah ingkung sajaipun sampun katingal paripurna. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten ngarsa panjenenganipun para pepundhen sepuh aji sepuh ingkang sampun kepareng paring berkah inggih pangestu, ingkang sampun kepareng nyekseni anggenipun risang tematen saribit nglaksanani tumapak ing adicara daupipun risang tematen saribit. Keparenga panjenenganipun sagunging para lenggah para rawuh. Sak sampunipun paring dedonga nyekseni anggenipun risang tematen saribit nglaksanani tumapak ing adicara daupipun risang tematen saribit menika dipun aturi ngambali ngunjuk benderang tuwin darnyamian ingkang sampun dipun aturaken pangadi utawi panjenenganipun para kadang lelaki kadang sinom pun sekecakaken anggenipun lelenggahan ngantos paripurnaning sak mangke. Dumateng sagunging para lenggah para rawuh langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun para sesepuh bini sepuh aji sepuh mekaten menggah upacaraning daupipun risang temanten sarimbit hawit jengkar saking panti pamondokan panti Palereman ingkang sampun kadhaupaken ugi kaboyong minggah wonten ing Sitinggil Binaturata sungkem pangabekten kacar kucur dahar klimah dahar walimah kembul bujana Andrawina unjukan tirtawening tuwin bedah ingkung sajaipun sampun paripurna. Ing mriki bobili wonten kirang tatas titising basa anggen kula matur ingkang kirang nuju prana kawula nyuwun agunging sih samudra pangaksama. Mekaten ingkang saged kula aturaken nuwun kawula nuwun. Terima kasih untuk rekan-rekan tim Galeri Atika Make Up and Decoration. Terima kasih buat tim fotografer ada Fotokomu, ada Mas Galis CS. Terima kasih buatnya satu media video shooting DVS TV ini Wong Punyogawi. Dan terima kasih buatnya Apiko Kipas Embun sebagai penyejuk suasana bawah tindak. Dan terima kasih untuk Mas Mis Big Boss dari Buanarimbu yang tengah berkenan menghadirkan gending-gending sebagai pengiring kedua mempelai melaksanakan dalam acara sakral yang berkenaan dengan acara temu temanten. Dan terima kasih buat segenap rela undangan sesepuh bini sepuh yang tengah berkenan menyaksikan serta mendoakan dalam rangkaian acara temu temanten. Kembali lagi mewakili Bapak dan Ibu tuan rumah untuk segenap rela undangan bisa berkenan untuk melanjutkan menikmati hidangan yang sudah dipersiapkan dari rekan-rekan panitia. Mbak Alimah, Mbak Ana, semuanya terima kasih.